Waduh. Ya apa iki, Mas? Margono, Ya. amin. Ya, Mas. Suwe dan suwe pihak kepolisian mengetahui di mana letak Bajuri bersama rekan-rekan. Ya, Kang. Bulo dina iki tak skors. Maksudku lain sementara. Hasil pencurian, hasil perampokan. Kawan kabeh. Bila perlu kembang no. Ayo balik nang masyarakat biasa. Ojo sampe kastor. Nek kon kan ibu kasih maling. Awak dhewe iki prei brandal ngecu maling sak nunggalane kabeh. Donya sampean pasrahno dikembangno. Kira-kira Mas, apa ya iso berkembang duwe hasil Aku rampangan? gak mau tahu kamu harus jenius utak. Dengan pengembangan cara apa aku gak ngerti. Aku ya duwe rasa kuwatir, Mas. Aku mulai kanca sampean jak nyambut gawe sing kaya ngene, wis ketara hasile. Terus saiki sampean ngejak leren sing apa? Aku wis ngomong, Ya, polisi wis ero. ya Kang. Di mana Bajuri? Bajuri. Mulai leren sementara. Sewaktu-waktu aku mbutuhno, ayo kerja kembali. Ayo nyambut gawe maneh. Mula dina iki kembang sentul, aku wis kangen barek wong tua. Kang, tak titeni omong sampean. Aku nyambut gawe kaya ngene sampean kongkon leren, Iya. aku gelem. Kabeh hasil pencurian brandal kabeh sampean pasrahno aku. Terus nek umpama aku wis dadi wong apik ya apa, Kang? Suatu saat aku Ya. mengambil harta pepti hasil pencurian, nek iso berkembang terserah awak. Sepenting aku kok kei. Selamat tinggal. Ya, Mas, ya, Kang. Mas Margono. Mas Bajuri mang ngomong awak dhewe prei brandal ngecu sak nunggalane. Dikongkon leren, kokon ngembang. Luwe-luwe iki Mas kudu diomongno Mas. Ojo gawe pakaian sing kaya ngene, klambi sing kaya ngene Mas. Nek tak rasa-rasano pancen bener. Omonge Kang Bajuri. Nek dina iki kon karo aku dikon leren nyambut gawe brandal ngeculan sak pinunggalan. Bener. Dunya bondo hasil pencurian diserahno kon karo aku. Iya Mas. Kayak ngene. Aku iso ngembangno hasil pencurian awak dhewe. Iso gak konangan pihak sing berwajib. Awak dhewe kudu nglerani macak sing koyo ngene aja sampe macak sak bendinane kon nyambut gawe brandal. Iya Mas. Kudu iso macak karo masyarakat padha-padha. Mas, Iya. terus terang ae. Aku nek ngembangno gak iso tor dadi pemimpin gak iso gak kuat. Tak pasrahno sampean ae. Aku manut sampean. No. Kan. Yes, gak apa-apa kabeh aku sing nyekel. Tapi kon kudu nggo nguriku. Iya Mas. Ya. Wis aja kuwatir. Masalah omong Kang Bajuri ayo dicekel, sing baku donya bono ayo dikembangno. Ayo, Mas. Oke. Dan kelihatannya Bapak Bajuri tadi di sekitar sini, Dan. Ya, memang benar. Ini sudah berulang kali kita menggerebek itu gerombolan Bajuri Keparat. Dia memang licin. Ya, Dia bisa berkali-kali lolos dari sergapan kita. betul. Makanya itu Brigdaris, Gimana, Dan? sekarang juga jangan berlama-lama, bentuk segera tim reskrim. Saya minta kamu yang pimpin, Gitu. karena kasus Bajuri sudah menjadi perhatian dari kepolisian pusat. Oke. Sekarang juga kamu sebarkan semua foto Bajuri di tempat-tempat hiburan. Siap, laksanakan, Dan. Segera laksanakan. Bajuri.
penjahat Bromocora yang sudah berkali-kali bisa lolos dari sergapan kepolisian. Ya, oke, kamu bisa menggelapkan hukum Bajuri, tapi kamu tidak bakal bisa menghindari hukum dari sini. Kamu tidak bakal lolos dari sergapan Bajuri. Kok kaya ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe. Jis, mosok yo awak dhewe terus urip kaya ngene, Jis? Sik ta lah to. Kon iki lho nggawa ecek-ecek iki lho lah apa? Lah aku mau jak mulung yo gak tau oleh duwe. Aku duwe inisiatif nemu ecek-ecek. Ya apa awak dhewe ngamen ae, Jis? Wah, awak dhewe ku biasane golek rosokan. Lah apa te nyandak-nyandak dadi musisi ku. Bekne awak dhewe iso terkenal kaya Ahmad Dhani. Sapa ora ngerti dadi kaya Dani Caknan. Ya lah to ngomong iku mbok ya sing sesuai fakta keadaan realita ya apa. Dadi miskin terus gak enak lho, Jis. Aku dhewe bendina ya angen-angen to duweni cacak ya Cak Bajuri. Saben dina gak tau mule, kabari saiki ya apa aku ya gak ngerti. Berarti awakmu kepengin kepethuk cacakmu Bajuri. Ya iya to, lah ya apa wong bapak iku ya loro-loro nang omah. Sing ngeramut iki ya aku tak ewangi mulung. Ana wong duwe gawe ya aku leles-leles. Jis, sementing awak dhewe ku wis terus goleki iku Mas Bajuri. Nek gorong ana asile ya wis babak. Engko satu saat ya bakal ketemu dhewe. Bener kandamu to. Heeh. Cerita aku ki temanmu. Kon duwe pacar? Kon duwe pacar? Iya, Jis. Sing temen, Jis. Kon duwe pacar temen? Iya to. Sopo pacarmu? Sukarse. Sukarse? No, nek kon ati nyentak-nyentak iki lho lha apa? Jis, ya Allah, kon iku kudu ngerti, kudu tahu diri, Jis. Sukarse iku anake wong sogeh, sembarang kalian duwe. Lah kon iku wong kere lho, Jis. Mangan ae leren ngelek rosokan, nek galek rosokan ya gak iso mangan. Kok iso seneng Sukarse iku lho. Kon iki sakjane kanca ta duduk. Kancane duweni gegayuhan, duweni keinginan iso mbok nyek kaya ngono. Aku gak ngenyek, Jis. Aku mek ngelingno awakmu. Dene kon meneh suatu saat sakit hati. Nek wong tuane gak ngrestui, perkara kon gak duwe lho. Tapi kapak-kapakno Sukarse iki ya wis tak jelasno lek bahwasane aku iki keadaane kaya ngene. Dheke lho ya tresno ambek aku to. Areke tresno nek wong tuane ya apa kon? Ayo. Ya apa ya to ya? Heeh. Lek saranku sih wis babal lah teko dilakoni ae ta. Waduh. Wong lanang iku duweni tekad sing bulat, pasti kelaksanan kok to. Selagi diimbangi doa dan usaha, lah ngono sih. Berarti kekarepanmu tetep kudu ambek Sukarse. Iya. Terus aku kudu mau kon ya apa? Ngene lho to, aku lak gak duwe HP ya. Iya. Aku kangen barek Sukarse, tolong sampekno surat iki nang gone Sukarse. Ini surat iki ngeterno nang Sukarse. Iya. Jis. Bapakne nyowengit lho, Jis. Ya carane sih to. Carane ya apa? Aja liwat lawang tapi liwat cendela. Aku liwat cendela. Iya. Aku gak gedok dukur cendelae. Iya numpak ondo menek. Nah, baru kok tutuk ondo, apa tutuk cendeloe. Ah menek cendela sret dibuka. Bapakne nang jero diculek mataku, Jis. Sadurunge diculek-culeken dhewe. Bapakne? Iya. Oh, ya gak wani, Jis.
Kon niku gelem ngewangi tak gak sih to? Gelem Jis, tapi aja ngono liwat liyane gak eno ah. Lah kon liwat ventilasi ya awakmu duduk cecep. Yo gak iso kon ro ngarep omahe. Apa? Kirik-kirik tok. Iya ta? Iya. Wih, ya gawat gede. Gawat dewi lho. Ireng-ireng. Apa? Lho ya apa ngono aku dicokot rabies. Anane kirik nyokot iku mergo duduk koncone gurung kenalan, mangkano sadurunge kon dicokot kenalan dhisik. Lho aku mau kon kenalan mbek kiri. Iya, potonganmu lah koyo bul. Pikir aku yo kirik ngono ah. Ya apa to, pokoke piye carane ngono to, surat iki sampekno to? Ya lah Jis yo wis. Temen lho ya. Diterno nang omahe. Wis pokoke iki nyampe tangga aku pasrah awakmu. Ya wis. Tak turuti karepenmu, tapi kono aja lara ati. Lah apa loro ati wis dadi tekadku kok. Ya wis. Hati-hati to. Jis. Omahe sing pinggir tikukan iku ah. Iya, omahe pinggir tikukan ana mobil Pajero iku lho. Oh, iya. Ya lah to suwun aku. Sebelah Pajero apa nih? Sebelah Pajero. Ngarepe ana Pajero, lah mburine montor iku lak omahe sih. Gurine montor. Iya. Ayo, balik omane kon. Kak. Kasih to, Jis. Kon iku niat nulungi tagak bola balik. Yo tak tolong. Oh. Kage cepetan. Walah to sepurane sing akeh to. Awakmu dadi kancaku ke cilik tak riwuki ae. Ya muga-muga awakmu nulungi aku iki ana hasile. Sukarsi maca surate ngerti apa sing dadi kekarep aku. oleh 20-an wayaku metu. Hek seliliten kulup godhong telo mang. Jelas sambelane enak. Alah. Wong anjene wong gak duwe ya wis ngene iki. Penggaweane buruk. Makane senajan nyambut gawe ala kaya apa, aja gampang mersula. Mergo wong ngersula iku paling digedhingi karo Gusti Allah Taala. Bayaran gak usah njaluk undang-undangan. Nek kepingin bayarane diundai karo jeragane, nyambut gawe sing temen, sing akas, sing ikhlas lan jujur. Mangkane wong putat kabeh, bolo-bolo sing ngalami nasibe kaya aku, mpun ngersula. Nggih, nasib tiyang mbon semerap. Mergo tiyang sing mbon semerap nu tiga tekane donya, tekane jodoh, tekane pati. Niku mboten sing semerap. Kados kula melok jeragan kula. Sing wedok mau weneng, gak kakehan ngomong. Nek ana wong nyambut gawe akas, gak ketang seteng sasen digawe tambahan. Lupute malam Minggu jamu. Tapi nek sing situk jenenge bapak. Woi kau keras. Pol keras tapi yo tetep gak isoan. Sembarang gak kaya Ibu. Tak rungokno omongmu ket mau. Nggih. Jenengan mirengaken wicanten kula napa ngrasane awon? Ora. Kula nderek jenengan yamono yamin nate ngrasane elek, ngrasane sing mbon karo-karan lha mboten sih? Ya ora, mbok menawa kowe kurang bayaramu mundak, ya matur wae nang bapak. Ngene gak diundaki bapakmu aku sing ngundaki. Bu, sampun cekap.
kula nate ya nyuwun tambahan gedine 10.000 nggih mboten nate. Menungsa urip ngene alam donya nek mboten purun nyukuri uripe rejeki sing parengane Gusti niku salah. Bener, Tet. Nggih. Aku ki mang kate ngrujak rundingan karo awakmu. Badhe Mumpung bapakmu gak ono. badhe rundingan kalih kula. Iya. Nek kula sing mboten napa-napa, kula niki jengkel apa nggih. Ning mukan iki mestine wis tamat sekolah. Nggih. Aku kuwatir ningmu njaluk kelanjutno sekolah. Nek ning nyuwun kuliah niku leres. Donya bondo sak menten katahe niku lho. Lah mangkane Gagane si bapak. Nggih, enten mriki enten tinggalane bapak nggih. Warunge polo. Nduk, Lah mbok munggah ngomong-ngomong apa ta apa. Repot Nurati. kene nak. Gerakan wedok duwe anak ayu ning ngene lho. Kok wonten masak-masak ajeng wonten apa to? Napa ning? Kok wonten tiyang masak-masak ajenge wonten apa? Oh, masak-masak. Nggih. Nggih, kula niki nek ngomong wong kula niki pembantu. Nggih. Mboten ngomong nggih pun pantes. Tapi nggih Bu, jenengan ngomong dhewe kan lho Bu jaman kula, Bu. Apa aku tas lolos iki terus ibu pengin paring syukuran aku. Ngoten ta, Bu? Jane iya kanggo syukurane awakmu. Ning ibu kate takon, apa wis cukup semene wae? Kowe sekolah. Lah nggih mboten no. Terus Nerusaken mawon kuliah. lanjut. Nggih, mengke leren mandek tambah rasa-rasen mengke kuliah. Cocok. Tapi Cocok. bapakmu lho, Nduk. Bapakmu kaya ngono kuwatir aku. Lah pripun lho Ibu, carane bapak niku dirayu. Lah. Karsa niku angsal kuliah ngoten lho, wong Lah. aku kula toto yuga jenengan. Lho. Ya ya, nek ibu ngono setuju ae. Umpamane kowe ora dibandani bapakmu, gelange ibu tak dol kabeh ora apa-apa kembandani awakmu. Empun kate nek ibu gelange kirang damel bandane ning kula nggih gadah gelang. Gelang apa? Lah niki ndugi. Ngono. Wis mlebu kok aku tak matur nang bapak. Tapi temen lho Bu. Ja. Nggih. Ayu. Carane ngrayu tas eling sih. Isih. Weh, pokok dilus-lus ndase sing mengkorok. Rumangsamu koceng piye? Mboten kula niki eling-eling niku wae lho ndase sate beduk awake. Saweneng aku. Masalah rek tanggapan Lah wong iki. mangan ae aku dikongkon njupuk telu. Lah nggih. Aja. Liyane desa kene mboten nenten kados ngeten iki. Kon njupuk telu nek kirang Kalih. malih. Namung kalih nggih tas nedha dipekaken bojoku lan to wae. Mungkin suruh kula mboten nedha kok. Yo lali tek. Ngeten niki bapak niku teng pundi mawon kok wong penggawean ngluyur entek-enteki dhuwit. Engko nek ngomong nyenggrok-nyenggrok. Nyapa sih, Pak? Aku iki petakon karo sampean. Nah, kok sampean nggak lapor lho. Kok pinter kon aku ganggu omah kon dadak manuk-manuk ambek kuntet. Aja ngono. Anggite aku iki jambul ngono wae manuk-manuk. Nyatane kon tak tinggal kon ambek ibumu ngerecuk-recuk kate gendaan kon. Kon seneng ambek ibumu. Lho sampean cemburu ta? Lho, Gak cemburu iku fakta. lah nggih sampean cemburu berarti. Ya rontok. Lah iya wong bojo banci lho kok cemburu. Banci matakmu kuno. Arek kurang ajar. Gak ada kok wedok temen kok kae peres kae. Kon aja kurang-kurang ajar lho kon. Mboten ngapunten, Pak. Kon pas sandang panganmu iku melong kene termasuk ibumu melong nglabuhi awakmu. Nggih. Kon boto sembarang nek ibumu. Gak ngolehi aku ya gak wani ngekeki goblok. Kula nate butuh ibu pun purun. Lah lha apa? Ngicipi Oh kate gendeng kon wani kok. Wani kok nantang kon. ngicipi masakan. Lho. Iki ngono tak aman-man adakno. Paling yo tak ngekeno dayat ngono to. Aja dilawahi celometan, Pak. Tunggu aku. Oleh gak celometan ya apa wong delok kuntet ya rontok nyonyong ngene. Nggih, gitu kucing nali. Guyon tok. Guyon kaitane susu ora kepepet ya kon dadekno. Lah niku sing Aja kaya cocok. ngono.
Niku pun masyarakat selingkuh niku. Sampeyan tak kandhani. Apa? Aku mari rundingan karo Sukarse. Sukarse mlebu aku ngomong karo Kuntet. Lah sampeyan kok curiga karo bature dhewe lho. Lah anakmu nanti saiki. Anakmu nanti Mlebu. Bocah kan wis lulus sekolah. lulus SMA. Iya, arep lanjutno kuliah kedokteran. Apa? Kuliah. Kate kuliah. Iya. Donyane mbok demo gawe nguliahno anakmu. Piye apa? Terus, lah iya. Wah gerang ngene iki yo diracun nyen lho. Kok niku sing bodho. Wong wedok iku trimo iso nulis iso maca wis cukup nggone nggo mburi, nggone nggo pawon, goblok. Niku biyen. Masih saiki yo. Mboten jaman saniki masih wong wedok duwe titel iso merentah wong lanang krana kebaikannya. Sampeyan iki salah kaprah. Kepinteran kon nguruki aku. Ngandani aku kepinteran kon. Lho, nek mbon kono dikandani aja gawe pembantu aku sih. Ale pinter kon apa kok gak kon sing dadi jeragane. Masih goblok bayar aku 800. Wis, Tet. Ngene lho, Pak. Zaman saiki iki ora peduli lanang karo wedok. Ya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Lho ngono lho, Pak. Umpamane nek anakmu iki temen-temen wis dadi dokter, kowe karo aku karek manut. Iku lak tafsirmu, pemikiranmu. Tapi sekolah kedokteran kuliah iku gak titik bandane goblok. Duit titik tau loro dadi akeh sing sekirane awake dhewe gak sampah. Kekurangan kok dadak kate nguliahno anak barang. Pak, Goblok. sampean iki wis sepuh, wis tuwek, tak kandhani. Aja penggawean sampean iki nganakno dhuwit ae, Pak. Kopengku iki kerih. Metu sak metu dirasani tangga. Aku mlaku lho sampe mire-mire. Kon kondo lek kupingmu kering ngrungokno omongane wong-wong. Lah terus sandanganmu kabeh iku dhuwit teko apa? Iki warisan teko bapak. Bapakku panen aku njaluk dipondhokno pakaian ora njaluk sampean. Lah dhuwit sing tak kena awakmu Jek utuh, umpamane sampean njaluk tak kena. Aja ngono, Pak. Wong anak-anak iku, duwe kanggo apa? Semene kae, kon tak kandhani. Wong wedok iku panggonane nggo mburi. Sing nggo ngarep wong lanang sebagai presiden rumah tangga. Ati tatanan rumah tangga iku sing nata wong lanang. Wong wedok iku gak berhak menentukan arah dari perjalanan rumah tangga. Sing penting sampean nganakno dhuwit, Iya. pisan. Ping pindho ora setuju anak sampean sekolah. Lek anakmu njaluk kuliah maneh, aku wis jelas gak setuju aku. Ngono. Iya. Lak-laken donya sampeyan kae iki. Entek-entekno tak tinggal mburi. Nggih, Bu. Sampeyan mundur. Lah napa sampeyan ngurusi dul ngaimin iki? Dul ngaimen matakku kono. Wani kok sampe aku. Boten, Pak. Wani kok. Boten. Sapluk tangan kiwa ndelosor kon nggo. Lah ni ucok sumbunge. Ora aja jambal lho ambek aku kon niku boroku. Ngapunten. Kon kudune iso ngewang-ewangi aku ngandani ibumu dadak kon tambah ngewangi ibumu. Lah kula ngomong tok sampean muring-muring ngandane maneh mbon tambah ngamuk. Lah gak muring-muring lah salah aku tambahan. Nggih. Lah iya. Balekno gelang kok rek nyilek. Oh kaya asu kudat. Tet. Kono aja ngelokno kan. Gilangi sapa rumangsamu? Gelang kula. Meneh beda aja diomongno kene nek goblok. Kon niku melok nggo kene pirang puluh taun. Nggih, ngapunten lho nggih. Apa? Kok ateges kula niki mbelani ning utawi ibu mboten. Ha. Sajane ning Sukarse niku leres. Lare Bener mojo. iki? Lare mojo putri. Heeh. Katik nggih ayu rupane. Kepingin sekolah teng kedokteran niku butuhe mboten kok titele. Apane? Nek manggen nggene puskesmas utawi nggene desa, cek saged nulung masyarakat cilik. Enak wong-wong njaluk ditulung sing bondo aku, Det sing. Lho, ana daya, ana tamu. Monggo, monggo. Monggo, bener nak? Nggih. Kok sajane niki deleng nate tepang kula kalih jenengan. Kula Margono. Oh, jenengan Margono asma. Lah sing setunggal niku kula Amir. Jenengan jauh Pak Margono. Jenengan mboten
Kok ngomongnya Amir niki ngapunten. Kecantol, Pak. Biasa Amir ngoten. Amir saya Sakniki masih saged. mboten saged. Sakniki saged. Waktu ngremo mau nggih ngoten Amir ngoten. Mboten. Oh nggih. Nggih. Pak Margono menawi kepareng wonten damele napa kok sampak dugi griya kula? Mir, Oh, Mas. ngomong karo Aku sing ngomong, Mas. Gak apa-apa, Mas. Engko nglancangi. Lah, Ngeten, Pak nggih. Nggih. Ini so, Sukarsi ya. Napa leres niki griyane Sukarsi. Betul. Weh. Lah kudu. Blok ngaget itu. Kaget aku. Kula nggih kaget kok. Kaya genah-genah. Nggih wong kowe iku lak tekku. Niki napa sampean, Pak? Oh niki rancang kula. Oh, rencang. Nek jelas mboten pantes nek rencang, jelas gedibal. Lah Gedibal. diartikan ngoten gedibal. Lah nggih. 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 Iya gedibal ya. Tamu kait moro ngelono wong gedibal. Saking kaget kula sampe Apa muring-muring. kudu gedibal apa, Nek? Dupe wong sugih. Lah kandang. Dupe wong donya bondo akeh. Heeh. Wong sugih tanpa ana keset, tanpa ana gedibal. Waduh kan sing masana goblok. Wah, selain gedibal lak keset ya, Nek. Nggih. Mulane peranmu kaya bagus. Lah. Masih bagus ibarat keset. Wong sugih mlebu omah tanpa ana keset sing tulisane welcome. Sikile tetep kenek bludukan. Monggo dilanjut. Oh nggih. Nggih. Minggir. Minggir. Wis. Nah, ngeten, Pak. Sik emosi. Lho wis ketang minggir dikon minggir terus tiba. Lah nggih maksud kula ngoten. Nggih. Ngeten lho, Pak. Nek niki leres griyane Sukarsi, Nggih leres. tujuan jeragan kula niki Nggih. Mas Margono badhe ngelamar yoga jenengan. Dadi butuhe Pak Margono mriki iki nglamar yoga kula sing jenenge Sukarsi. Nggih. Nuwun sewu. Jadene kula tanggep. Pak Margono niki keduane napa kok wantun nglamar yoga kula? Pak, Nggih. kula niki nggih mboten sombong. Nggih. Kula niki gadah CV. Nah, Lah dan apa? CV. CV napa mawon? CV Lantoro. Oh, CV Lamtoro. Niku lokasine wonten pundi? Sampeyan semerap, dalan Nggih. niki ngilen ngidul, menggo ngilen malih. Nggih. Perapatan bangunan sampun tekan kula sing duwe. Termasuk pabrik kopi barang niku? Nggih. Oh, niku gadah sampean. Nggih. CV Lamtoro. Nggih. Mulane Pak kopine gak enak wong gak kopine bla Lamtoro tok iku mang. us. Sampai niku. Niki sekve. Oh, CV lho. Nggih. Sudah CV Manila. Manila. Lah sing CV Manila niku gadane sinten? Ini kanca kula. Sinten? Sing ada pun lunas. Nggih. Pak, Nggih. lek lamaran kula niku dipun tampa kalian bapak pun watos. Nggih. Terus pundi? Nek masalah segala sesuatunya perabot Pernikahan. pernikahan, kula ingkang tanggung jawab. Kula ngeken kanca kula kami. Mir, Nggih, Mas. umpama lamaran iki ditampa karo bapak, masalah undangan ojo atik didomno situk-situk. Karep sampean, Mas. Nyewa motor mulu. Tujuane nyewa motor mulu. Undangan ojo atik dikene situk. Payurna teko ndukur motor mulu. Wah. Tet, kok nyebar undangan ya wong montor mulu wong soge, Tet. Kono aja guyang ditandang. Pak. Nggih, Pak. Lek empun iki jape kemanten iri-iri. Nggih. Kula mboten sombong. Napa niku? Bis jurusan Surabaya Mojokerto Bolong Panggang kula tebas. Oh, tenan Jatim niku. Nggih. Niku kajenge karnaval ta ya napa? Mboten banyol, Pak. Lah wong erik kon tumen ere-ere nyawa bisa sak kecamatan. Saking sugene Oh. PT Petegung. Lamtoro, Tet. Lamtoro. Niku bahasa keren. Oh. Lah. Nggih kula PT. Ngeten, Pak. Nggih. Nek lamarane wong desa biasa lak penijet niku nggih. Nggih. Paling nggih sapu tangan ali-ali setengah gram. Nggih. Tapi nek Mas Margono mboten. Napa? Langsung di TF. TF niku ditonyo ngoten niku. Oh. Ditabok. Oh, tabuk.
ditransfer. Oh, di TF, Pak. TF itu Transfer. Transfer. TF niku transfer. Oh. Penisit teh. Hah? Biyen nek kali kula biyen Apa kan biyen? Kula penisit kali bojo kula tabuh beduk. Bah. Desa anjene jenengan Nggih, niku. Pak Margono. Nggih. Nek nyoto-nyoto sampean niku tiyang sugih. Kula purun nrimo lamaran sampean. Pun, Pak. Pun. Kali agel, Pak. Nggih. Ijabe kemanten iring-iringe dinten napa, Pak? Perkawis dinten pernikahan mangke kula kabari. Nggih. Secepatnya akan saya kabari Pak sampean. Oh, nggih nggih. Ya Mas. Niki mboten sampean tinggalin napa-napa blas kula. Nah, kan Oh, kok dipununjuk. Napane sing gojo apa sih? Maksudnya, oh celanane dipununjukaken. Oh, ngeten ta, nggih nggih. Perkawis bondo donya sing damel ubur ampen. Jenengan sanjang lek mangke ditransfer. Nggih. Nggih kula rantos transferane. Nggih. Pun kuwatir, mangke dinten pernikahan kula kabari langsung. Nggih. Nggih. Pak, Sepunten nggih, ngeten iki keadaan Bapak. Lah pedet. Niki wae mboten nenten napa-napa belas. nggih. Net. Kon aja isin-isin aku lho kon ngomong gak ono apa-apa blas iki apa maksudnya? Lah kok enten namanya Jawa, aku ameng kurup lah ono kan. Lah gampang jopo kok iki pembantu tugasmu iku. Sing salah sampean. Lah apa aku kok salah? Sampeyan mbon ngongkon. Lah, nggih. Le, pembantu lek bijaksana, pembantu sing pinter gak nek dikongkon wis tanggap. Nggih nek sesuai ambek yang diinginkan nek sesuai. Oh, Pokoknya kok aja dibahas kula nggih ngapunten mboten paringi unjukan nggih Mboten masalah, nggih. Nggih nggih monggo Mas, Mas. ayo ditutukno pekerjaan iki luwih berat lho iki Mas. Hasilnya lebih melimpah-limpah. Ayo, monggo Pak nggih. Monggo monggo. Ngomong. Wah. Tet. Ono aja ngejak guyon taboki lho kon. Mboten kula niki nek sing polisi ndika sampean batur kula pun cowok-cowok. Iya. Nggih. Tapi tau dadi polisi mbreset ya tau, Tet. durung sutradara. Tet. Nggih. Nengmu wis ana sing ngarepno yaiku Mang Pak Margono sing WCP Lamtoro. Umpama lek wis dadi ambek Pak Margono nengmu bakal dadi wong sugih. Awakmu dadi wong sing enak, Tet. Masalahe mbon ngoten, Pak. Lah apa? Lah sampean tanpa mikir napa ning purun napa mboten mbon sampean tanglete rumiyin niki masalah lho Pak. Masalah apa? Wong urip donya sing dibutuh mek donya tok, Tet. Nggih pancene. Kedunuan donya akeh. Oh, urip iku enak lan kepenak. Ah nek Kono jane kakek ngomong. mboten ngomong Sajane kok enten ana tamu to, Pak? matur wonten. Iya, Bune, iki mang ana tamu teko rene wong sugih, wong sak Jawa Timur. Rekan bisnis. Duduk. Lah, terus apa sampean? Ya duduk sapa-sapa tapi rene nggawa donya akeh iki aku wis dijanjeni sembarang kalir iki, Mang. Nggawa donya akeh, Heeh. sampean dijanjani maksude apa? Lah wong sugih rene iki mang butuhe nglamar anakmu Sukarsih. Ngelamar Sukarsih. Heeh. Terus Kowe tak tampa. lah kok lancang? Lho kok lancang ya apa sing aku bapakne kok adane. Sampean bapakne aku ibune, anakku Sukarsih ku anakku. Ya anake wong loro sih kaya. Ya coba aja kaya ngono. Loh. Kudune ya rundingan. Masalah liyan-liyane gak apa-apa, sampean gak rundingan. Tapi masalah rumah tangga iku kepribadian uripe anak. Loh, Lek gak ono dhuwit, gak ono donya perlu rundingan. Tapi lek wis ketok donya akeh lapal nek dirundingno barang. Pak, Heeh. donya bondo durung tentu iso membahagiakan anak. Masih wong gak duwe kok ana sing bahagia, mulya. Loh, wong sugih durung tentu bahagia, Pak. Iku lah menurutmu nyatane kon ambek aku ya bahagia. Karena wis terpaksa wis duwe anak, wis anak-anak. Coba kok jek padha ijene. Minggat aku teko kene. Loh, Ngono lho kring, sakri. Iki mataku. napa lamaranku ya nek anakmu gelem. Ya nek anakmu nggak gelem lakoni nek gak gelem lakonono dhewe. Penemban iku ya ditari anake. Perkara gelem gak gelem kudu gelem Sukarsih. Mergo lamaran iki wis tak tampa. Delon. Sik. Delon ning mutet. Sik. Ojo kurang-kurang ajar, Tet. Bolak-balik jambal aku kon. Boten. Kene, Dok. Balik bapak. Pun angsal ta, Bu? Angsal nggih, Pak? Wis, tas iku mang tas oleh aku. Bapak tas oleh iku mang. Hubung angsal kali Bapak ngoten lho. Ya, ngono. Tunggu ah. Sajane Ibu kok benten ulatane niku.
Sukarsi. Raine semu-semu nggih. Radi-radi abang. Kayak seneng happy pikirane. Seneng berabak kok. Bapak. Iki bapak lho. Sukarsi. Nggih, Pak. Sampeyan anake sapa, Nak? Lho. Kok kali anake kok lali nggih. Yo gane bapak. Bapak lho. Segala sesuatu sing dadi keputusane Bapak Sukarsi nganut mboten? Nggih mestine kudu manut. Pinter anake Bapak. Lah nggih. Nggih, Bu nggih. Sukarsi. Nggih. Dina iki mang Bapak nrimo dayo, Nak. Sing jenenge Pak Margono wong sugih sak Jawa Timur. Ajenge kerjasama bisnis. Ora. Tujuane mrene gak ono liya ngarepno awakmu, Nduk. Ya nglamar awakmu, Nduk. Bu. Niki leres. Bapakmu ngomong apa nang kowe? Tapi kula kan sanjang nyuwun kuliah, Pak. Kok nyerang malah nopo lamarane tiyang niku pripun? Sukarsi. Sampean wong wedok, Nak. Kudune manut aturane bapak. Wong wedok iku ora perlu ilmu sing dhuwur, ilmu sing akeh. Butuhe awakmu urip enak lan kepenak. Panggonamu nggo mburi nak nggo pawon. Nyuwun sewu, Pak. Zaman-zaman pun maju, Pak. Zaman-zaman modern. Yang wedok pendidikannya tinggi, Pak. S1, S2. Melahirkan seorang anak, Pak, agar bisa mendidik mereka menjadi orang-orang yang pintar. Itu zaman dulu, Pak. Lek wong wedok panggonane ning mburi niku mboten saged zaman saniki. Sukarsi. Wong urip nggo donya lek kepingin enak lan kepenak iku ora bondo ilmu lan bondo liyan. Mung kedunungan donya sing akeh uripe bakal terjamin lek enak. Niku prinsipe jenengan, Pak. Lek kula lagi mboten. Ngertenono, bapak sampak wiwit nol tak rewangi nganakno dhuwit tak kembangno iso dadi akeh bapak dadi sugih. Butuhe kanggo anak besok cek uripe enak. Tapi kula mboten purun, Pak. Jenengan ngurungaken mawon. Gelem ya, Nak, Sukarsi? Tetep ora gelem. Kudu gelem. Bapak kula mboten purun. Lamaran iki wis tak trima ora bakal iso dibatal. Tak kae tempo 5 menit pikiran. Bapak. Bapak lagi tentu, Bu. Ibu ora duwe kuasa, Nak. Bapakmu nampa lamaran tanpa sepengetahuan ibu. Ngertenono sih. Lamaran wis kadung ditampa wong tuamu, Nak. Tak takoni, apa sebabnya kadung gak gelem? Kula jujur kalian jenengan. Matur nang ibu. Ping setunggale. Anjen karsen aku pingin sekolah sing dhuwur. Benjang lek pun dadah yo kok ben sakit titik sing sae. Ibu ngerti. Ning kaping kalene kula pun gak ada pacar, Bu. Kok duweni pacar? Pacarmu seneng karo kowe? Sangat sayang kali kula. Ning sepadan karo awake dhewe. Mboten. Senajan pacarmu kok ora duwe nek kowe seneng kono seneng, ibu sarujuk. Tapi Bapak Jenenge sapa? Aji. Bapakmu ora gelem. Apa maneh pacarmu kok ora duwe? Kon wis dikai tempo karo bapakmu. Ya ta? Ibu yang ngono. Ibarate buah si malakarma. Mbok pangan mati ora mbok pangan mati kowe sing lakoni lho, Nak. Bapakmu napa lamaran kowe sing lakoni. Ya ta? Kowe nglakoni kena, kowe ora seneng ya kena. Ibu tak mlebu ngrayu bapakmu. Pikir nok kene, njaluk tolong Pak Kuntet. Ya. Dungane ibu ngrayu bapakmu nang jero dik. Mugi-mugi poron nggih Bapak kamarane. Sing hati-hati ya, Nak. Pikirin sing temen, ya. Nggih, Bu. Sampeyan ku yo
Apa sih Pak ndandingi bapak kan sore karo ibu kok malah kaya ngene kedadiane kula. Neng ngapunten. Kula wonten mriki namung saderma pembantu. Lamun kula niki mbangkang utawi mbantah kalian bapak. Terus dos pundi? Mbon wonten critane nek batur iku ngomong lantur karo wong sing derajate dhuwur. Neng kula nggada solusi paling jitu. Napa? Setunggal anak kudu nurut karo wong tuwa lan ngoten. Sing ping pindho iku nek wong tuwa bener. Nek jaman biyen niku kebo nurut gudel, tapi jaman sakniku niku gudel kudu nurut kebo nggih mboten oleh. Kebo kudu nurut gudel. Nek gudel biyen nurut mergo dimiki. Sakniki gudel pun pinter Lah mimi apa gudele? Lah calone lak saged dimi. Pun sampean pikir rumiyin. Nek kirane nyenengane ati sampean lampahi, nek mbon cocok, mbon sesuai kalih pilihan sampean saged bantah. Sampean pun gedene. Umur wis nyukupi. Nek sampean mbon saged ngrekot daya masalah niki empun dadi Sukarsi. Kowe iki malah ora ngek aku solusi. Aku malah dikei teka-teki. Kok sih Pak Ndak. Kok malah bingung. Masalah sih. Kaya siapa? Ono keri helder iku manang kuno sih. Gawe jas ireng kacamataan. Ngajar ke bapakku. Bapakmu ae ku. Ireng kaya keri helder iku. Ya yo bapakku kok ireng yo. Sih, aku rene mung perlu perjuangan sih. Maksudnya? Aku ya Allah, Apa sih? aku dikongkon najis. Tapi sampe liwat dalan kowe mau sih? Liwat kuno mang. Kok iso lho? Heh? Kok pinter kok. Gak pinter ya apa? Aku mepet tembok kene. Ya apa? Ngene iki nek gak kancaku ajis ngono gak tak anu. Aku ngeterno iki lho surat gawe awakmu. Iku ajis. Itu kok ajis. Senyum-senyum. Bahagia. Tak wacane ya? Wocon. Lungguh. Sepurane gak iso nyuguhi. Gak apa-apa wis adem iki. Bek kono ndi, Bek? Iku enak pisang iku. Tak wacae surate. Wayu rek. Kan ora dene bojo. Dik Sukarse, dunia ini mungkin melihat kita berdua dari sisi tangga yang berbeda. Namun bagiku, satu-satunya tempat yang ingin aku pijak adalah di sampingmu, Dik Sukarse. Aku lelah berpura-pura bahwa jarak ini baik-baik saja, Sukarse. Bisakah kita bertemu sebentar saja? Aku ingin meyakinkan hatiku bahwa kamu masih nyata di balik semua perbedaan ini. Kalau memang kamu sangat mencintai aku tunggu di rumahku, Dek Sukarse. Tertanda Ajis. Sih, lah kok awakmu kok tambah menangis? Kudune kan seneng oleh surat untuk kekasih hati. Bukan surate waca ndak, mulai mesti sedih. Surate diwaca. Aku gak iso maca lho, sih. Ana apa?
Lho kok surate tulisane Wanto Situr. Iki sapa sing nulis sih? Sampeyan sing kok rene surat iki. Sampeyan sing dititipi karo Aji. Iya. Terus awakmu sedih apa? Sakjane kudune seneng ya dikirimi surat. Kudune seneng oleh kabar bahagia untuk kekasih. Tapi keadaan iki sing gak memungkinkan lho aku kudu metu teko omah dino iki. Lho, awakmu kudu minggat. Kabur. Gak, maksudnya gak kabur, gak minggat. Apa? Ini lho Cak Wanto kok aku kan Apa sih? Kalem, Nduk. Kalem nak. Ono apa? Iki mau nak tamu. Iya. Aku gak ngerti kan. Tak pikir rekan bisnisnya bapak. Lah, Ternyata ngelamar aku. ngelamar awakmu. Terus awakmu ya apa sih? Ya aku ya bingung sih Cak Wanto itu suratnya kaya ngene ngejak ketemuan. Omongane ngono pisan. Iki yo ngesakno Ajis barang lho sih. Nah awakmu nrimo iku terus kancaku Ajis ya apa nasibe? Ngono. Iya. Gelem nolong aku ta. Nolong awakmu. Nolong model piye? Wis pokoke aman nek nolong aku. Gak galek totoan nyawa gak. Gak yo. Wis ngene sih. Demi awakmu ya kanggo kancaku Ajis. Wis sak njalukmu tak tulung. Ngono. Ya. Ya iku jenenge sahabat. Ya jelas. Kene sik. Temen lho yo. Semua itu butuh perjuangan sih. Aku tak cinta sama perjuangan. Iya, kayak lagune Roma. Perjuangan. Ngono lho sih. Dalam keimanan ngono. Kan nyanyi sak sore kok ngingen lambemu. Cek sak sore gak nyanyi blas. Tapi ini dibuat. Topiku dibuat. Iki regane 15.000 lho sih, bagiku orang miskin iki berharga. Ojo dibuak yo, dekek kene ae. Klambine mbok dibuka. Apa? Gak sumut ta. Klambine dibuka. Ya Allah, aja akeh wong iki lho. Halah iku anggapan dudu wong. Masalah sih. Aku tidak mau menikung-nikung koncoku lho sih. Alah gak popo. Aku Bukaan ta, Mas. buka temen. Sekedu. Ojo buka pelor rek. Karo adem-adem besese. Mangkane dibuka cek anget. Aduh, dibuka cek anget. Kamu kok seksi toh? Suspek iki. Suspek apa nih kata ngejim kok? Ya gak tau ngejim ya apa rek? Ngejim ngejim dede. Wis apa? Iku. Endi? Iki. Oh, lu. Kabaya ta. Saya aja se. Aja se sumpah kan iki gak ono jeroane iki. Enggak dobelan ta? Gak dobelan, rumbuk pisan ngene ada. Gak apa-apa ya. Ngene lho se. Gak apa. Ngene tek gak oleh ta? Gak apa-apa wis. Ngene aja. Mbok lampune dipateni tapi. Ya Allah, lampune kok dipateni. Enak padang-padang. Enak padang. Iya. Tau benar. Ya ampun. Aku jadi geli. Se. Ya Allah senengan tutuk guri senengane. Aja nang guri se. Kake enak teko mburi meneng ta. Suwe gak ngene iki. Se. Setak iki rada singset. Hah? Rada singset. Wah. Singsat. Se. Jangan tunggu lama-lama. Alah, gak tahan ya. Heeh. Gak betah. Gak betah adem iki lho. Lho, anget kan lek kon budok. Lho. Lah iki opo? Kok kan tak kon buka. Lah terus? Rodok singset tak begarno, saiki cek anget. Lho. Ya opo sih? Lho, tak klambene cek anget. Jangkrik bolongane endi rek? Awakmu mekar to. Ya Allah, aku nggak daster. Lho kan anget kan? Lho, ya Allah. Anget ta? Anget sih. Singset yo. Singset banget deh. Kalem-kalem. Sih. Maksudmu iki apa aku mau nggak daster ngene iki? Gak apa-apa awakmu ayu. Lho ayu. Hei. Neng ngene iki gak ayu sih. Asu yo iki. Mau kancane sok.
Ditutupi yo. Lho, arek nom-nom do langsung ngomong kudungan. Piye iki? Karepmu iki piye? Ya Allah, menesuk brengsek iku tetep mik. Nyuwun sewu jengketen pundi, Mbak? Ah, ngapunten. Kula dinten iki badhe ten Tanggul. Namine sinten? Nami kula Wanti. Masih maksudmu apa ngene iki? Lek wis tak pacaki kaya ngene, aku tak nemoni Ajis. Ganteni aku. Loh, awakmu nemoni Ajis. Yo. Aku nang kene. Yo. Dadi awakmu. Aku tak nemoni Ajis, aku yo kangen lho. Suaraku ambek suaramu beda lho, Lho, Sik. carane dicilikno suarane. Dicilikno. Tilokno aku. Ya apa? Mulai bapak takon. Heeh. Nduk, lah kok kudungan? Dijawab. Jawab piye? Ya jenenge pengajian, Pak. Ya, Pak. Jange pengajian, Pak. Alah cocok. Ngono to? Sih, setuju tak gak? Nggih. Cocok. Cocok. Wis cocok yo. Gampang, engko tak kei. Kayak dhuwit. Yo. Lungguh nang kono sing ayu, madhep rene ae. Alah. Tapi hati-hati. Awakmu selerai bapak lho. Iya ta? Yo. Halah. Bot-bote kele dhuwit guys kos Apollo. Bengi-bengi dadi kaya ngene iki aku ya Allah. Aja ngene. Suwene bapakne. Bapakne saweh. Wis mbok pikir, Nduk, Sukarsih. Lek wis mbok pikir berarti awakmu wis manut ambek kekarepane bapak. Awakmu manut tak jodoh ambek pawongan sing jenenge Margono. Ya ngono nak sing pinter. Lek awakmu manut ambek keputusane bapak, tak kira bakal uripmu enak ya, Nduk ya. Sukarsih. Temen ya nak ya. Manut ya. Lho lek ngene aku gak ono urusan ambek Pak Margono lek awakmu wis manut. Tapi lek awakmu gak manut bapak, wah soro bapak nak ya. Berarti manut ya Sukarsih ya. Saiki gelem dadi bojone Pak Margono ya, Nduk ya. Loh, lah kok dadi bolos iki? Oh, iya ta kok. Nirunya dadi nyampe. Pak, kon sing ngene kok anak. Gopo-gopo aku tak kepo dhewe ndak sepuluh. Kurang ajar. Iki omahku lho yo. Kon aja kurang ajar lho kon. Kon sing ngene ngendi anakku? Napa, Pak? Nanti Sukarsih. Sakarep kowe. Lho, kok sakarep? Kon sapa? Sapa kon? Lho kon sapa? Le. Lo melayu. Kok nganti morat-marit kaya ngene? Tak gojekan karo wong liya. Sing gojekan yo sapa? Lah aku mau kowe berbanci. Kon aja kurang-kurang ajar. Iki wulang-wulangamu. Anakmu dadi kaya ngene iki. Saiki nang ndi Sukarsih? Lho. Mestine ya aku takon karo sampean, Sukarsih nanti. Lho, Lah iku mau sapa? lah iki mang mbok iku mah nyambek kok moro-moro. Maune Sukarsih kok kene tak kon mikir. Berarti Sukarsih gak gelem nerima lamaran sampean nampa lamaran. Iya. Sukarsih anakku. Mulai gak mulai Sukarsih pegatan. Bune, ngene. Sukarsih wis kelakon minggat. Aku mbok kongkon goleki. Ya, Kepethuke Sukarsih tak atur lek gelem balik mulih. Dene tetep gak nganut. Mulih jenenge tok Sukarsih. ora mungkin. Kewan galak ora kolu mangan anake wong menungso kok gelem mateni anake dhewe. Ora mungkin. Tak dungakno sih kon ketemu karo Ajis nah. Tak bandani jak minggat sing adoh.
ngene sih Mas. Sampeyan tak delok pirang-pirang dina iki kaya wong bingung. Sampeyan gak arep mangan. Lah yo mudah-mudahan sampeyan gering lho Mas. Mir. Cek gak ero ae pikir aku kon. Yo gak ero maneh sampeyan gak ngomong aku yo gak ero. Kon eling nalika tak jak ngelamar nang ngene Pak Sukarsi. Yo eling. Lamaran ditampa. Ijabe kemanten pernikahan ditentokno. Tapi berapa bulan kok gak nang kei kabar hari pernikahan aku kapan? Mas Margono. Iya. Sampeyan niku gantenge ganteng. Donya sampeyan yo akeh. Pikirane sampeyan iki lho. Aduh kaya telo bosok. Engko iso ngomong sing kaya ngono, Mir. Solusine apa? Ngene lho Mas. Iya. Anane pernikahan sampeyan iki tertunda-tunda. Aku gak obong-obong lho Mas yo. Sebab rungono temen iki Mas. Iya. Sebab Sukarsi saiki duwe pacar. Apa? Duwe pacar. Mir. Cangkemmu aja gablak ya. Kok nek ngomong gak temen cilaka tak garap dhewe kon. Lho. Mas, Amir ket biyen melok sampean iku gak setahun 2 tahun lho Mas. Amir ngomong A yo A, Z yo Z. Kon ngomong hari pernikahku kok ditunda-tunda. Sebabnya apa nek kon ngerti ngomong tak rungoni. Yo Mas, aku jujur mbek sampean. Angger mbreset omong aku suweken cangkungku Mas. Yo. Anane Sukarsi mbek sampean pernikahan tertunda gara-gara duwe pacar sing jenenge Ajis. Mir. Kena tak percaya. Loh, enek aku ngomong. Nek gak kena dipercaya suweken cangkungku Mas. Ya. Loh. Kang Bajuri. Ya apa Mas? Kabari? Baik. Tiba saatnya Titi Mantini aku nagih janji 50-50 separuh harta pencurian berkembang dan tidaknya aku gak ngerti tak jaluk saiki. Mas. Aku tak ngomong sampean rungono. Nek masalah sampean njaluk bagine separo sing nalika sampean ngomongno nek ngarepku ya ngarepe Amir. Iya. Aku gelem, Mas. Tapi ana syaratnya. Apa? Donya bondo hasil sakmono kae biyen tak kena sampean, tak balekno. Apa sebabnya kok balekno serah? Apa syaratnya? Syaratnya pokoknya sampean iso mateni arek sing jenenge Ajis. Mulya. Kamangka Ajis iki dulurku nom. Mungkinkah terjadi aku melimpah harta dan benda menjadi orang miliarder nunggangi barek nyawane adik? Tidak! Aku manusia normal. Tak akan mungkin aku membunuh saudaraku semua. Ajis. Kon kaya duwe lakon sing kaya ngono, Dik. Cilik nganti akhir dewasa melarat. Tarangi brandal ngecu supaya ngenak awakmu barek bapak. Mbok pisan. Aku balik nang omah Titi Wancin aku ngekeki donya mbek awakmu. Mbek mbok. Kok koyok ngene dadi. Nek aku gak sida mateni awakmu, urip terus melarat. Ajis. Mosok bodoh-bodoh cacat. Arek wedok sing dadi duit dan duit. Duite akeh nuku arek wedok iso. Jis. Tak rondeng, Dik. Nek kon gak gelem mesisan apa yang terjadi?
Lungguh kene nak. Iki mang obate wis diombe apa? Wis tak ombe. Tapi bapak awake dhewe gak enak. Wis tak dongano mari ngene nang waras, Pak. Sampeyan mangane yo dijogo. Yo mikir cacakmu bajuri. Mbok yo nyambut gawe ku. Kayak kabar bareng apa? Alah Pak perkara Mas Bajuri wis babat apa? Aku ya sepurane sing akeh. Sedurung iso nyenengno sampean, Pak. Wales bapak iki gak butuh babakan iku. Sing penting ki nyawang anak iki ayem iso nyambut gawe kena dipangan sak benginane. Itu aja sih wis iso nyenengno sampean, Pak, nyambut gawe ning kena. Tapi ya apa maneh, Pak, wong pendidikanku yo SD gak lulus. Aku sepuro sing akeh, Pak. Umpamane bapak iki wis jek kuat nyambut gawe nah awakmu sekolah ya iso nutupno sampai teko SMA. Berhubung bapak iki gak nyambut gawe ya gak iso nyekolan anak ya sepurane ae. Pak, sampean gak salah, Pak. Sampean aja mikir aneh-aneh. Sing penting iki sampean seger waras ngono lho, Pak ya. Wis nang waras ya. Aku tak gotok banyu kaya terus sampean iki engko. Jis. Aku nyawang awakmu ya gak mentolo. Kate ngomong ki apa gak ngomong ki apa. Ya sing kebangetan iki ya cacakmu nyambut gawe iki jarene penak. Iki yo gak kei kabar gak tau mulih. Aku sing kok, Pak. Awakmu iki suwe aku gak tau mulih, bar gak tau petuk rek peno mbok. Mbok yo ngkei kabar le Bajuri. Kuno tunggu kuno. Lah peno ngomong ijen mbok nanti. Iyalah. Sing diboti mbokmu yo awakmu. Iya, Pak. Berhubung awakmu gak ngkei kabar gak tau mulih. Mbokmu wis gak ono. Mbok mati, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku durung iso nyenengno mbok. Durung iso nyembole peno mbek mbok. Matine mbok aku gak ero aku menungso anak sing durhaka kedosan barek wong tuwa, Pak. Olehku mlaku sak paran-paran. Mbok menawa aku petuk barek awakmu. Mung jebule awak tambah loro kabeh. Bapak tambah loro gak karu-karuan mikir awakmu nah. Nek wis aku nduk omah masalah ragate mbok slametane wis tiba apane sih mbok. Pak, aku sing tanggung, Pak. Aja kuwatir coba mikir peno tambah loro, Pak. Ya ulan ngarep iku petang kowe le. Ya dongak-dongakno cita-citane anak peno Bajuri iso keturutan. Ya matur nuwun bapak iki. Gak sampe tretekan rono-rono nang tangga kanan kiri. Sedilok maneh Bajuri anak peno ibarat tenguk-tenguk nemu rezeki nemu gong sak gayor. Lah ya matur nuwun. Maksude nemu gong sak gayor iki. Maksude bapak iki gak role. Peno tak kandha. Aku malah takon barek peno. Apa bener Ajis iki hubungan barek anake wong sugih? Iya, Nak. Sing jenenge Sukas. Pak, Iya, Nak.
Sukarsi iki wis dilamar barek koncoku. Wonge bermodal, berduit, joget. Nek aku iso misahno Ajis barek Sukarsi, gak esuk gak sore, apa sing dadi penjalukku keturutan. Mula anak peno loro Bajuri antarane Ajis. Aja sampe peno manut bancende abot Ajis utawa bobot Bajuri. Bapak iki gak sampe sakmono. Bapak iki tresno barek awakmu. Adikmu yo tak tresnani nah. Padha-padha aku gak beda-bedakno antarane anak barep barek anak sing nomor loro. Iki padha ae Bajuri. Nek peno iso ngomong ngono aku matur nuwun. Peno wong tuwa Pak ya. Tak jaluk elingno Ajis bisa barek Sukarsi. Bapak iki bolak-balik ngelingno. Jis, mbok awakmu iki ya bapak iki gak nglarang nak. Wong awakmu wis gedhe wis wayahe mau. Tapi nek awakmu golek arek wedok iku sing sejajar barek kadhaane bapak. Tapi meksa ae lho Bajuri, tetep gak gelem pisah. Ibarat kebo karo gudel, kebo aja sampe kalah karo gudel. Mosok peno gak iso ripe barek Ajis Pak. Gak kaping-kaping Bajuri oleh ku ngelingno. Tetep gak bisa dipilih mati Bajuri. Peno belani barek Ajis. Pak, Bajuri wis mblenger urip kere. Wis mblenger urip melarat. Saatase peno ngrondeng barek anak penos sing nom Ajis. Peno kok gak iso. Bajuri, bapak iki gak melok ngakoni nah. Sing ngakoni iki. Tapi ndelok, Pak. Jauh bumi di antara langit. Awak dhewe peno Ajis tingkat bahwa wong melarat kiri musuh wong sugih. Ana apa-apane gak bener Ajis dicotek kaya cacing. Seneng peno kaya ngono nek nggo anak diremehno barek liyan. Nek nyawang anak koyo ngono jane. Ning gandeng adikmu gak iso pisah. Nek bisa dipilih mati. Pak, wis mumrak jamah. Nek arek enom kaya ngono janji. Eling mengingat menimbang mutusno peno mbek aku wong kiri. Aku kepengin urip penak, Pak. Aku jaluk kawelasan peno. Rundingen Ajis, Pak. Nek aku gak iso misahno barek Ajis totane nyawa kulune anak peno Bajuri ilang, Pak. Bajuri. Bapak iki wis tuwa nak. Awakmu anakku sing nomor 1 sing tak tresnani. Ning kene apa kan bapak iki gak iso nuruti apa sing dari karepane. Peno gak iso, Pak. Peno gak iso, Pak. Bajuri. Cak. Sampeyan lungguh, Pak. Gak ngono ne sih, Cak. Sampeyan gak ngerti ta lek bapak iki loro lho, Cak. Salah ya apa bapak sampeyan antemi kaya ngono iku? Salahe punjere teko awakmu, Cik. Kok iso salah aku lho, Pak? Sembarang kalir tak turuti lho, Pak. Sego gak ono sego, aku sing ngedangno, gak ono beras aku sing golekno. Gak mergo teko iku nak. Babakan awakmu ndek pacar jenenge Sukarsi. Mung iku punjere nak. Apa, Cak? Permasalahannya aku ambek Sukarsi apa, Cak?
Dis, Aja tukaran anak ya. ganok ganti ning bapak mbok menawa sak waya-waya bapak mati. Aku wong tua. Aku ngomong, Dis. Apa sebabnya aku wari gebok senggol bapak wong tuaku sing minangka ngukir aku. Mestine dosa. Tapi apapun yang terjadi, kon mbek aku bapak urip melarat. Aku jange ketunggon donya sak karepmu kon njaluk mobil tak turuti. Tapi dengan satu catatan, kamu harus pisah sama Sukarsi. Mergo Sukarsi wis dilamar berelian, Sis. Cacak taruhane nek kon gak iso pisah, nyawane Cacak ilang. Aku njaluk tolong yo. Gelem yo. Iki pilihane yo apa Cak gawe aku, Cak? Kudune Sukarse. Ambek aku iki hubungan pribadi dadak sampean kok melok-melok lho, Cak. Aku dhewe gak ngerti, Jis. Bos sing soge iki ngongkon barek aku eling-eling kenal. Siapa Bajuri? Geng terkenal. Tapi sing tak hadapi iki darah dagingku. Pikirin dek, sekali patah sepatah kata aku njaluk ucapan gelem mau mewah, hidupmu akan bahagia di alam semesta yang indah ini. Seneng hatimu dek. Aku tresno ambek Sukarsi, begitupun juga Sukarsi tresno ambek aku, Pak. Cak, Andai kata kamu tak mempunyai wanita yang bernama Sukarsi, iki soal janjiku bareng Sukarsi, Cak. Aku tresno tulus sampe Sukarsi, Cak. andai kata gak iso keturutan donya kono rabi bareng Sukarsi, Becet apele mati nih, Cak. mati bangsat. Aja tukaran. Des, Pak, Aja tukaran. rungokno, dengarkan betul-betul. Aku masuk penjara biasa. Nek kanggo wong liya, tapi iki dulur. Mungkinkah terjadi aku menghilangkan nyawamu? Tidak, tapi sebaliknya kamu harus mau tulungan Cacak, Jess. Gak iso, Cak. Aku tresno ambek Sukarsi, Cak. Sekali lagi aku bicara di hadapan. Uripmu sedina mangan, rong dina gak mangan. Iso mangan ditikongkon tangga mremat. Aku nek delok keadaan kaya ngene, kapan boyo aku iso nguripi sing becik? Nyenengno bare dulur, nyenengno bare bapak. Manut, Des, manut. Pikiran sampean wis peteng perkara padha doyo, Cak. Aku iki dulur sampean, Cak. Kudune sampean ngerti apa sing dadi tak senengi, Cak. Sampean wis peteng, Cak. Apa katamu? Apa omongmu? Yang jelas, nek sugih nduk donya diajeni mbek wong. Tadi mek melarat dadi cemoan, sampah di pinggir jalan. Larangan katut angin, Cis. Mau dan tidak. Pak, runding pisan kas. Pak, runding bener yo. Sampean duwe kesimpulan sing kaya ngono, duwe keputusan sing kaya ngono. Tetep aku tresno marek Sukarsi, Cak. Bajuri. Aja yo nak yo. Sing tak cekel pistol dalam pistol peluru. Andai kata ini lari ke dadamu merombak ususmu mati.
Pilih satu di antara dua, mau dan tidak. Aku luwe becek mati timbang kowe. Aku jalan sepura, Pak. Tolong sampe jangan. Dadakmu mentolot. Bapak koyo-koyo wis tak kuat. Jancuk ngomongan. Bare awakmu coba pembunuh, Pak. Aku wis gak duwe sapa-sapa, Pak. Bapak ngomong iki bare awak. Kok kamar tengah ngene bapak iki ono rokok. Gowon yo nak. Nek mau welinge bapak aja sampe pisah barek rogo. Mau kanggo ilingmu. Barek dulurmu Bajuri dicari kebon kawa kareng lagi ke tengah jalan nek mbok punya nolung. Yes. Bapak gak kuat. Dek, iso delok pemandangan awak dhewe jalan-jalan ropo ae. Ya apa seneng awakmu? Seneng, Mas. Ngene, Dik. Aku wis suwe ora sambang nangane wong tuwa. Dina iki aku kepengin sambang awakmu tak jak nangane wong tuaku, tak kenal wong tuaku. Ya apa gelem awakmu? Ya gelem, tapi nek nang omah sampean gak nggawa apa-apa ya gak pantes, Mas. Tegese nggawa oleh-oleh ngono, Dik. Heeh, asline. Enake dolen apa, Dik, Bapak, Dik? Ya apa ngono pen golek apa, Nduk? Toko-toko ta nduk ndi, Mas? Dadi awak dhewe nggawa oleh-oleh sambang nang wong tuwa jelas seneng Bapak ya. Ya wis, Dik, awakmu nduk kene ae. Ojo nanti-nanti lho ya, ojo nanti-nanti. Be ono arek lanang sing nggodho, ojo gelem. Temen ojo gelem lho ya. Soale aku ki cemburuan. Aku tresno temen karo awakmu lho, Dik. Aku ya tresno nang sampean. Temen lho ya. Iya. Wis, hati-hati, Dik. Sampeyan ya hati-hati. Gak suwe-suwe. Ngene iki aku ditinggal dhewean. Enake lapo? Suwe pisan. Loh, Nduk, sampean sih. kon kok dalan ijen ngomong ngenteni sapa? Ngenteni niku calon kula. Bajur wis tuwek kok dinteni. Iki jek enom, jek anakku iki ngono. Aku malah takon bapakmu jenenge sapa? Bapak, Heeh, nek ganti bapak dulur-dulurmu. mboten enggak ada bapak. Dulur duwe. Sapa? Margon. Margono. Wah. Suatu kebetulan, ya toh, nek Margono iku CS kental. Ya toh? Nggih ta? Lho. Mulane jenengmu sapa ya lali? Marti. Marti. Nggih. Kenalno Pak Bajuri. Tapi kok sampean koyo ngono? Lho. Sawangane koyo ngene, tapi ya aku gak iso ngomong. Gak iso kata-kata. Ya, andai kata keblebet. Oke. Aku dudono omahe dulurmu.
Mboten. Lho, ndudono tok ndak gelem. Mboten. Aku wong jujur, Rek. Kacaan pen koyo ngono Lho, pacarku kene apa? Koyo preman ngono lho. Sing nyawang preman, tapi no atiku jujur, Dek. Gelem gak? Gelem gak? Gelem gak? Kurang ajar. Sopo kon wani-wani nggodha calon bojoku? Balik kon sapa? Aku Pendi, Oh, Pendi. calon bojone Marti. Ngene le, aku takon apik-apik jare iki adike Margono. Margono kancaku plek. Tak Iya. jaluk takon ndudono omahe gak gelem. Jare pacarku preman dhek curiga. Nek aku gawe cilakone dulure. Pantes enggak? Jelas gak pantes. Loh, Dik. Karo, nek awakmu kepengin petuk Margono golek ana dhewe. nek karo mustahil. Nek bener-bener kon kepengin selamat gelem ndudono gak? Terus karepmu piye? No, nek kon gelem ndudono selamat. Tapi nek gak gelem ndudono mati. Nek aku gak gelem ndodono mati. Tak pilih mati daripada awakku ndodono. Ora tak kena. Di mana larimu Kunti Pelayu? Mengko Kunti justru itulah rumah Margono. Margono tunggu Bajuri. Dek, ngene lho. Sampean tak delok pirang-pirang dina kaya-kaya gak seneng karo aku sih, Dik. Lho ket awal nikah kan gak seneng, makanya aku kok ngon dandan kok napa kok rasa seneng gak cinta kok. Lho. Sampean wis disetujoni karo wong tua sampean sak kloro nek sampean iki dadi bojoku. Alah sampeku dibujuki bapak tok sing sarujuk, ibu lo gak sarujuk nganti ibu gaene gara-gara Lho bapak. tapi sampean mbek aku ana surat nikah. Masih ono surat nikah wong aku gak tresno karo sampean kok. Ngene lho. Aku isa jane mikirno adikku. Anake. Lho, iki. Sopo iki? Kok kamu kok gongan iki lho. Sik. Ana apa, Nduk? Ana apa, Nduk? Aku buru-buru wong gendeng. Ya berburu gendeng. Lah iki apa, Mbak? Gendenge. Kamu apane anak adikku? Aku pacare, Mas. Jenengmu sapa? Pendi, Mas. Sapa? Pendi. Maju kene. Wong gendeng teko ndi sih sampe kene? Meden-medeni arek. Iki nalare apa kon kok mlayu-mlayu? Iki mang ono wong, Mas. Iya. Pakaiane serem koyo preman. Goleki sampean. Goleki aku. Goleki sampean jarene koncone sampean ngakune, Mas. Sapa jenenge? Jenenge Bajuri. Minggiro tak depan. Margono. Iki bali wis mahmu. Iya Mas, ya iki omahku. Kon iso sugih hasil keringetku. Kon yo melo. Heh? Tapi saiki aku tulungan, aku njaluk tulung maneh bar awakmu. Mas, masalah biyen pancen sampean raket karo aku. Tapi dina iki aku kok nggumun sampean moro-moro mendayon anganku perlune apa? Wong tuaku mati. Iya. Adikku sora uripe gara-gara Sukarsi bojomu. Tak jaluk Sukarsi. Gak iso. Sukarsi. Gak iso. Aneh-aneh. Ajis iling mbek Ajis. Ajis sadulurku. Terus kamu apa? Gak trimo nek Sukarsi durung gandeng renteng bare adik. Nek Margono wani ngepek bojo barakmu padha ngelangkai bangkene Bajuri. Bajuri. Nek kon ngomong sing kaya ngono arek cilik ngandel. Tapi nek kanggone Margono, nek dina iki wis gak kanca-kancaan nek omongmu sing kaya ngono. Kon wani jambal rumah tanggaku, Sukarsi kok rembet-rembet. Margono, Iya. tanpa aku bicara kon ngerti siapa Bajuri. Policeman mengejar Bajuri lolos. Di mana kota Bajuri?
Percaya? Urusan kriminal. Ini urusan keluargaku. Aku harus paham biakan bareng. Bapak nyatani gak iso nyenengno, bapak tek maning pati. Adikku nglayung. Boleh gak? Aku ngerti. Sampeyan ngomong sing kaya ngerti. Tapi sebaliknya, sampeyan mlebu nang omah gak tak undang, wani muto-muto ponak aku. Aku gak terima. Gak terima. Loh, Margono jangan lari. Tunggu Bajuri Margono. Walah Cak Bajuri. Sampai nang ndi Cak? Pesene bapak aku kongkon nyadarno sampean liwat pusaka iki. Aku wis gak duweni sapa-sapa, Cak. Ya mbok sampean iki tok, Cak. Perkara salah sing winginane wis tak sepuro, Cak. Ayo bali nang ngene omah. Mlaku sampe tekan kene, Cak Bajuri gurung ono. Walah, Cak. Sukarse. Loh. Sampeyan kena opo, Cak? sapa iki, Dik? Sukarse sapa? Iku Ajes. Aku Ajes, Cak. Jes. Sadurunge aku njaluk sepuro, Jes. Ngati aku kedadian sing kaya ngene gara-gara Sukarsih dadi bojoku, Sis. Iya, Cak. Pancen mbok menawa garise sing gak urip jodohmu, Jes. Aku rumah tangga karo Sukarsih sampai kedadian sing kaya ngene. Gak kuat, Jes. Mula dina iki, Jes. Aku tetep Sukarsih, Sis. Sukarsih pancen nggonmu, Sis. Iya, Cak. Pilih ngomong-ngomongku, Sis, ya. Iya, Gak Cak. kuat, Sis. Aduh, aku mati aku, Sis. Dek, dulu. Aku sisa mateni Margono. Tapi aku kurban mek wong tuwa. Tak jaluk, ya toh. Ikhlas hatimu, ya toh. Kon golek arek wedok liya. Sukarsih pantese dadi bojoku, Jes. Cak. Kudune sampean iki wis sadar, Cak. Aku dikongkon ngelingno bapak tumindak sampean iki wis salah, Cak. Bolak-balik nyalano barek cacak. Bos nure pon, Cak. Oh. Sadar, Cak. Aku wis gak duwe sapa-sapa kejaba sampean, Cak. Wah, bangsa. Walah, Cis. Aku njaluk sepuro, Cis. Ya. Iki tanggalane mbok, ya. Wis rapin aku minangka wong tuamu. Ya. Sampean kudu mempertanggungjawabkan sampean, Cak. Garis. Bapak polisi yang kami hormati. Ya, Betulkah Bapak menangkap adanya Bajuri? Pak Bajuri. Baik. Anda telah melakukan tindakan melawan hukum, Baik, Pak. melawan pasal 351, Baik, Pak. perampokan dengan kekerasan. Maka sekarang juga Anda berhak kami bawa ke kantor dan kami penjara. Siap. Cis, cacak njaluk pamit ya. Dek Sukarsih, gelemo bare adekku, Dek ya. Iya, Cak. Tak tinggal. Sekarang bawa Arif. Pak Polisi. Saya menyerahkan barang bukti yang dibawa oleh Baik, kakak saya. terima kasih untuk semuanya yang ada di sini. Sewaktu-waktu apabila ada panggilan dari kepolisian untuk menjadi saksi, saya harap Anda kooperatif. Siap. Baik, Pak. Saya pamit. Terima kasih. Sukarsih, Iya, Mas. iki sapa? Iki adike bojoku, iki calon bojone. Calon bojone.
Ngene ya Dik ya Mas yo sampean iki terus terang amit sewu rondo. Tapi aku cek ndek rasa tresno barek sampean Dik. Gak apa-apa ta. Gak apa-apa Dik. Ya wis trimo lho. Ngene jenengmu sapa? Jenengku Pendik, Mas. Pendik. Lah iki Marti. Pendik bare Marti. Kapak-kapakno ngene iki anjene tresno iki mbotono perjuangan. Nggih, Mas. Teko cerita teko lakonku iki muga-muga barang sing apik iso digawe pelajaran pengalaman ke depan, sing elek dienggirno. Iki kena diarani Labo Tresno.